diteko-teko iki dijenggongi Bella. Aku ki ngene, tengah wongi Bella iki ono apa nek ora ono maling ora bakal Bella iki bengok-bengok. Lah kok Jemi. Loh, Bella jenggong saling Tapi masih. nyusu Bu E. Ya mene. Sakmono. Oke. Mini lho, Lur. Temu eplok sakmene iki. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mane karo Banung, karo pasukane Banung. Iki ana Mas Jemi. Halo Mbak Indri, Ana Mbak Mbak Nuri Ardila sama Adik Elis. Lho, kompak to Lur nang kene iki. Jiangkep pokoke. Nah, sak batalion. Tapi nang kene iki ora mengkur dikongkon tengok-tengok Lur, duwe bagian dhewe-dhewe. Gawe Mas Jemi nyumet Cetek cetek geni digawe kopi, njaluk kopi gorong-gorong wisan. Ya ben gak ngantuk Lur, ben gak ngantuk ben melek. Mbak Indri kayak ngerajang Brambang, Mbak Nuri ki arek ngerajang daging. Kon arek opo kok? Ceritane Bandung iki lak tak bocori ya Lur ya. Sethithik iki ki Bandung katanya masak tengklenge sikile wedhus lho. Tengkleng kaki kambing. Nemeng ora kaki tok, iki ana sak daginge lho. Wis Lur, dadine aku saiki bagian perbumbuan. Bahaya diungkal nu. Aja sak daginge. Heeh. Wis. Wis Jemi iso, Jem. Ampun, wis ngurup iki lho. Aku nek tak ngulek bumbu ya, Jem ya. Nang bumbu terus aku bagian apa maneh iki? Lah ya bagian gawe wedang. Biasa lah mbekmu bagian jobrot. Saman kangen kan ya? Kangen padu karo aku. Takonono Lur, takonono. Mambengi teko jam pira, Jem? Ngono, Dal. Ki aku mewakili dulurku ya. Jem, mambengi teko jam pira, Jem? Jam 1 bengi, Bu. Gak ngono iku lho. Wayahe wong enak-enak turu udan deres lho. Lah kok dhek iki moro ning omah tengah wengi pisan kok ate maling kae lho. Angge sampean teko nggawa tas rangsel uduk-uduk mlebu nang omah. Yo kalau ora tak sawat muntu untung-untungan lho. Tenan kowe ora tak sawat muntu untung-untungan. Sanaan kok gak nang kriyan gak nang kene. Senengane ku tengah wengi nek nang omahku diteko-teko iki dijenggongi Bella. Aku ki ngene, tengah wengi Bella iki ono apa nek ora ono maling ora bakal Bella iki bengok-bengok. Lah kok Jemi. Loh, Bella jenggong saling kangen Bu nyambut. Nyambut. Kandhani iso ae lambene kok cene. Wis lho aja kedapur mbek Jemi suwe. Saiki tak dudukno bumbune tengkleng ya Lur ya. Iki ana mrica ketumbar jinten. Diulek dhisik ki engko soalé tak dhewekno. Terus iki ana lombok abang, brambang bawang, jahe, kunir, laos, kemiri. Lah iki ana kayu manis, godhong jeruk, godhong salam, godhong serai, kapulaga, cengkeh, asem Jawa karo lombok rawit. Terus tomat mentah, tomat mateng ya. Saiki tak uleke dhisik. Bu, iki tambahi banyu ya, Bu ya. Iya tambahno banyak digawe godhog sikile iki lho. Sikile sapa? Sikile sampean. Lho, Nocok lho. sikilmu tak godhog. Nek aku gelem, sampean gelem mangan. Ya mau. Gak kurang sikil sapi, gak kurang iya. sikil wedhus. Ala apa mangan sikilmu sing burik. Wes, samono ae. Iki lho tak uleke dhisik ya. Wis. Iso aja ngono iku. Lah iki bukti nek wong iki wis iki wis umep lho. Ya grene. Wong wis umep kate takok Iya. iso alamane. Wah. Anak-anku ra lah ngono iku jenenge kepanasan kon kok delokna. Maksude? Ya ora kandel apa? Mana iki sing Pundi-pundi, kandel. pundi-pundi. Iki lho nya.
Ngopi lur, lho iki lho ngopi karo ngancani Bandung masak. Ya yo lur. Aja panas-panas ya. Lho, Yo, iku Sak- kan ana air sakareng separo kabeh iki, ae. Oh, lho, iki. niki mae. Oh, ki sampean jan njaluk gula aku gak gula. Ngene lho lur, masak karo serupat-seruput ngombe kopi saja iki seger. Wis suwe tenan aku kira ngopi. Soalnya aku arep menghilangkan kopi sakjane iku lur. Ala iso sampean ngilangno Lho kopi iso, wong biyen aku lek nyuwetet esuk sore kudu ngopi ya men yo. Esuk sore ngopi. Saiki lho wis gak kepengin ngono tok. Nyo iki kon sing Amit. lagi ndak kok keliru. Iki Mbak Nuri. Lho, Mbak Nuri barangnya tak Elis. kopi lur. Makasih. Ingat Si ada Elis. ditambahi air putih, soalnya nggak mau panas-panas. Oh, tambah air putih. Oh, nanti wis ditambahi dhewe dek. Mbak Intri iki gak ngopi lho, dek air putih jarene. Ora tau ngopi ya? Tak tubruk, Hana kene rano tubruk tak tubruk dhewe apa piye? Aku iki suwe ya gak ngopi lho, Bu, biasa, Bu. Lah iya, ya Biasa wis nyusu. kono mbenen. Iki kok kena ulek-ulek kok mubeng-mubeng iki. Asli enak nyusu, Mbak Nuri nggih. Nyusu. Enak nyusu kan daripada ngopi. Enak nyusu Bandung jarene Bandung. Wis kon niku setel mbek Jemi padha dene. Kok nek ana susu-susuan ngono ku andus. Nek aku ki padha mbek Intri kae lho kalem. Ya. Kalem lur, sakal gelem. Kurang ajar. Kopimu numplek iki lho tambahan. Ngopi masih. Nyusu, Bu. Lur, tak kandhane ya. Sampeyan aja kaget. Cah loro iki ancen tumbu oleh tutup ya. Dadi nek ketemu kaya ngene iki. Tumbuh. Dadi nek sitok kongset sitok ya kongset ketemu dadi min kabeh. Nggih bener. Tumbuh tutup iki genine. Sing ngobongi. Jarene ra untuk bermain api. Aja ngono. Mbak Intri kesano. Kon aja kurang ajar kon. Nyambi nyeruput kopi lho. Lah, segere ta. Bu iki bulu kutuk, Bu. Dagingnya lebokno, Nak. Nah. Segere. Daging itu iki, Bu, sing dilebokno. Ya engko kari-kari kene daging lebokno dhisik engko ndukure kayak iki. Nah, lur, bumbune iki wis lembut, saiki kari goreng brambang goreng. Iku brambang gorengnya Mbak Nuri. Dikongso, Mbak. Oh, iki kari. Oh, kari ta. jam. Saiki kita Nggih, Iya, cemplung. masa ulang ngarep. Oh. Kayak ngene lho lur, prejengane iku lho, gak kepengin lah sampean. Diapurane. Hapurane. Wis meh garing Mbak Nuri? Kurang. Dereng, Bu. Lah sik dilungkas. Iku sik jemek iku. Soale anu, engko nek wis mari rada setengah garing kae to, iki terus bumbu ulekan iki dicampur ning kono kae. Enak. Enak, Bu. Kalau Kurang kurang bumbu masakanku ini. tambah Tolong bumbu. kasih tahu biar aku tambah lagi. Nah, kabeh wae maklum. Nah, wis dusrang sing rata. Lah, iki lur, karo gongso ngene iki ana serai, Oke. kayu Kayu manis, godhong salam, godhong jeruk, kapulaga cengkeh dilebokno. Wis. Oh iya, sorry. Blas ambek perempuan. Bo, ala Jan. Jangan kau sakiti perempuan ya. Jangan sekali-kali kau menyakiti. Karena perempuan kalau membalas Hei. Jangan kau kira diam-diam ya. Perempuan bisa marah loh. Nyo. Wis. Aromane enak. aromanya sing useng. Hendok awake arep lho, ngamuk Aromane bumbune, Mbak. banget. Mau banget. Mau banget ya. Lah iki kok alamat laris lur. Jarene Mbak Indri tak takoni mau banget. Mbak Maura Elisia mau. Rumah baunya pasti enak akeh. Akeh apa Nak? Mangane. Akeh mangane. Pasti manganin sak akeh ngono batine lur. Iki lho wis. Aja sampe gosong pokoke diolak-walik dioseng-oseng sampe tuanet. Sampai tanek, Mbak. Ngene lur,
Sirine wong masak iku lur, teko bumbu. Nek atik masake ditumis ngene iki nek ora sampe tuwanek, iku ki kaya rempah iki sik mambu langu, dadi Langu. kaya kunire. Nggih. Sik langu, bawang putihne iku mempengaruhi banget Terus nang iku masakan. gare cepet mambu gak sih, Bu, nek kurang Nek tanah masalah kuning? cepet mambu oga, nek Boten. masalah cepet mambu iki teko iki umope Umope, gak iki, umope gak, Nek perkara perbumbuane dadi kudu bener-bener tanek. Putuku teko, putuku nyusul lor. Loh, sini cantik. Sayang. Sini cantik. Loh, iki lho areke teker. Sayang lo. Wah, jan. Nah. Salah. Ya Allah. Iya nganggo. Wis nami ngira mau ubek kae ledek. Alah bocah. Nek calanang iki jan top. Ngene iki, Lur. Bocah kok wis senane ubek-ubek. Jan yo. Alah, ayo. Tapi kon yo aja ngecace. Iki dibenahi nyulek apa Iki supile. lho, aduh. Ngene lho, sayangku, cintaku. Ah, ngene lur, dijewek guna rene kabeh. Ambune rek langsung. Jane kita gojakane ambek banyu ae. Oga. Yo kanggo iki lho, Mbak. Ambek kuah iki. Nah, lur koyo ngene lur. Lho. Adi sampeanku gak kepengin ta? Iki anjene diciduk ra kenek. Lho, iki sikile. Duh, delok dagingnya barang. Campur dadi jeneng kene. Nah, iki nek wis bumbu campur nang iwake kabeh ngene iki lur. Aja lali dikeki banyu asem ya. Asem kawak. Ngene iki cek sedep. Iki lombok rawite dijegurno. Nah, iki dikeki gula abang lur, gula Jawa, ya gula abang jenenge. Wis. Ini karek dibumboni gula uyah micin, mateng lur, nang ayo madang ya. Ana wong tumon, ngicipi nang disuntek nang kene. Ya nek kosmetik lur, benges desek-esek nang kene. Loh, iki kan mari Tumon. nyekel ngene, Cuci Bu. tangan dong, gunanya apa Iya, tapi air? wis mari cuci tangan. Ben koyo chef profesional ngono lho, Wah, Bu. iya modelan. Oh, sing masak ya mbokne ngono dene sing masak. Wis kan iku Jan, Ampun, dilungkas iku ya, wis mari nang dintas. Wis lur, saiki karek iki engko mlebokno iki kari-kari ae ya tomate. Aku tak ngombe nodeng dhisik engko ndak kelalen. Soale iki mari kene ndang madang lak ngono ah. Madange nang ndi iki, Bu? Sembarang wis kon njalukmu nang endi? Kalau sing ngono indah-indah ngono. Nek wis ngombe nodem ngene iki lur, wis ati iki tenang, gak was-was, gak sumelang nek arep mangan sembarang ngene iki ya. Apa maneh iki engko tengkleng gak yo entekake ah. Dadine aku wis gak wedi nek gula darahku akan menaik lagi, Nggih. ngono ya. Nggih, Bu. Munggah maneh iki ra wedi. Gak wedi, Bu ya. Wis soalnya- los langsung los nek wis kena iki, Bandung mangan iku wis los kate Makanya aku iki pilih-pilih. kan gaene pesen karo dulur-dulur, ambek dulurmu bareng kae lak Nggih. tak kandhani to. Wis, gawe ngene iki, Nek kate Yan. ngombe, heeh, nek katene mangan ngombene dulu Nodem. dhisik sadurunge mangan. Dadi setengah jam ngono ki nang Setengah ngombe. jam. Heeh. Dikira-kira masak nek kate mateng, kira-kira nih setengah jam Jam, langsung ngombe. langsung ngombe nodem. Soalnya kok mateng cek iso langsung Langsung sok, ngene. nggih. Dadi Tukune aja lali ya lur ya. Biasa sing Bandung bendina ngomong, tukune nang gone toko official store Nodem sing ono logone mall. Nek gak ngono nang gone Apotek Jawa Timur, nang gone linge Bandung iki ya ono Ono. ya. Gampang to nek tuku. Tak sebelah kono, Cung. Alon. Iso ora jane? ya iso lo, Bu lo. Oh, iso. Mang iku acting. Acting. Yamu delokna. Madang lur, ayo madang. Kene lur. Sak pira Mas Jemi? Ini sak monten kurang, Bu. Nggih. Kurang? Kurang nggih. Hmm. Ampun. Iki lur. Tala kayak ngene. Daginge. Sambelnya sak meneh aja. Oke, Bu. Tambahin meneh. Monggo lur. Ampun. Nah. Lur, aku iki wis ora mlecer sampeyan njaluk lombok. Lah lomboke do dijaluki wong-wong ngene iki lho, aku raman piye iki? Ayo Nuri Ardila. Wah, iki tambang tetek lombok. Iki temenan sampeyan tak kandhani lur ya. Ya mene. Sakmono. Oke. Sak mene lho lur. Temu eplok sak mene iki.
Ini iki lho. Kayak dudu titik Dunyet-dunyet. iki. Dunyet kok nek Kayak dunyet-dunyet Eman Mbak Nuri lambungnya Mbak Nuri ya Allah. Wong Nuri kok ngeman lambunge iki wis cor-coran. Wis ngapal paling ya. Ngapal. Oh, Enak iku Mbak Nuri. mantap. Jos tenan ya. Lombok sing Enak iku Bu. Ya. lombok sing butuh aku. Utuh arep meneh. Jan. Kok iki lek kerangsapan ambek lombok iki lho Jan. Ah, kok. Wis kono pangan aku gak doyan iku. Anu lho saiki lho. Cek nyelang cendoke Mbak Nur. Aku kok penasaran dudu sampean niku sing kena sambel iku. Bismillah. Nek sambel. Mantap, Lur. Jan, calur iki lho rebutan sambel iki lho delokna. Ayo, Lur. Enak Mbak Nur. Enak to kan. Enak sumpah. Sambel aku ra kakek ndak koyo Nuri. Ayo ya Lur ya, mangan ya Lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, aku rawani nek kuwi rawani tenan aku. Aku iki doyan sambel ning ora koyo awake ngono iku kok. Ayo ya Lur ya. Gue enake pul. Wis koyo tengkleng sing nang kono-kono kae. Wah, enak Lur, seger. Temenan. Enak. Dagingnya empuk pisan Lur. Enak ya Jam ya? Ya udah halus, enak lah. Ini? Pulang nggih Bu. Awakmu ya melu, awakmu iki Jam. Enak agung iki tutune. Iya, seger. Ora wis iku mplokon Ojo dhewe. iku racun iku Bu. Entekno dhewe iku racun dunia tenan. Piye Mbak Indri? Aku pesan ya Bu, maam sikil wedhus. Terus kan, Bu, ada ya? ini toh? Iya. Heeh. Enggak usah pakai ini aja. Wis enak nyawuk ngene iki kok ya nduk ya. Iki ne lho Lur. Dicoba kok iki sajake. Lho. Iki cocok meneh nek karo kupat. Terus Lur, ngene gak kepengin sampean. Enak Monggo Lur. Kok ngene iki. Dagingnya. Mantap banget. cocok pokoknya cocok. Ngene iki dipangan ambek ketupat ngono ya enak lho temenan lontong ketupat sego ngene iki. Tambah suweger iku Bu. Cocok. Mantap ada manggo sendok saiki. Wis ora di sendok-sendokan ya Dik ya. Rat-raten. Iki balung cilik iki lho nek mangan. Gitu nek. Ayo Mbak In. Enggak loh, dagingnya Lur. Oke iki jan racun dunia tenan. Panas iku. Wetenge. Tapi iku Mbak Nuri ku turunan. Ibuke ku yo ngono, doyane pedes ngono, heeh. Carine ceritane tonggoe biyen ku to. Nek nyambel iki lombok seprapat iki sak sambelan. Sak sambelan sak depan tek takoni anake nek ora percaya. Ya ta Ranu? Lho. Jan temenan tobat. Seperapat itu kabehno iku Bu. Heeh, sak sambelan. Nek sedina nyambel ping 4 ya sekilo. Hak kilo. Dipangan dhewe lho seprapat. Coba gerak. Senenganku iki balung. Senenganku. Kok iso tembus iki. Pas tepak rene masake ngene. Ngene kemana awakmu gak rene tak iming-iming jam iku jam cengkleng. Jal kowe gak keplayon. Kasih kuah lagi nduk. Nek sudah ya wis. Loh, Lho lali. kerupuke. Amit. Satu, Pak. Kilo, Pak. Wis, Pak. Mana ta? Donat Lur. Iki lho, enak kok ngene lho. Lho, gitu getoke sikindil-kindil iki lho.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wis lur, wis warak rasane wis puas temenan mangan tengkleng iki mau lur ya. Wis cukup sakmene ae videone Bandung ya dulur ya. Aja lali kunjungi anak-anak Bandung kabeh ya lur. Donga dinunga wae tak dongane dulurku nek duwe nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.